Derek tepangaken nami kula Acha Olivia. Ach, ha. Karo. Lah, kayak gini Mas. Kepriwe? Nekur Acha, gene ilang. Terus Nah, dadine ya nek ngarep bener ya Acha. ha. Iya. Olivia udah Ovilia jan. Wong tuane ngene gawe jeneng Berekasa, ngene gawe Berekasa. Masa? Pripun Mas Barang? Nggih, saking pundi, Mbak? Saking Kaliori, RT setunggal RW sekawan. Loro. Kecamatan Kalibagor, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah, Indonesia Raya Merdeka. Lengkap, Mbok? Iyalah. Kode pos setan ora kan? Ih. 53 Ya Allah. Sampun Mas Barang? Sekolah teng pundi, Mbak? Sampun lulus. Oh, sampun lulus. Lanjut? Nggih, lanjut. Lanjut pundi, Mas Ude? Lanjut teng isi Surakarta. Oh, isi Surakarta. Jurusan seni pedalaman. Wis. Dalang wadon nggih. Coba suluk saniki. Monggo. Kutha Penggung gambiran gambirun. Menekan kayu garepku. Pangpunggel sinu kareti. Sampun Mas Dalang. Nggih, sampun. Matur nuwun, baca. Nggih. Selanjutnya. Wilujeng dalu Mas Togo. Nggih, wilujeng dalu. Nggih, kepripun iki Mas? Perkenalan. Perkenalan Nggih. nggih. Dereng napangaken Bapak Ibu, nami kula Kukuh Kusumaratri. Oh, Mbak Kuku nggih. Apa? Saking pundi, Mbak? Sama sini. Saking pundi, Mbak? Kula saking Sumpih Mas. Sumpyu. Nggih, caket lumayan 20 menit saja sampai. Oh, nggih. Nggih. Sekolah teng pundi, Mbak? Kula saniki saha kangsu kawruh wonten Universitas Negeri Yogyakarta. UNJ. UNJ. Nggih. Jurusan Sumpih Jogja. Sapa sing ngomong? Sing penting lancar. Mudeng Pak seniki nggih. Kita mau dereng konek ngapunten nggih, Pak. Teguh. Nggih. Nggih. Ngambil jurusan apa, Mbak? Kula pendidikanipun Mendet Seni Tari, pendidikan seni tari. Oh, seni tari. Nggih, SPD sanes SSN. Benten nggih, Mas? Nggih. Nggih. Sae, Mbak. Sampun nggih, Mas? Nggih, sampun. Matur nuwun. Ayo Kakak, HP-nya nanti dulu Kak. Ini mamasnya nanti dulu ya. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Mbak E. Nggih, sugeng dalu Mas Togok. Nggih. Kepriwe? Mas Togok. Nggih. Namanya siapa? Nama saya. Iya. Kan kamu sudah kenal. Ya kan anak sing belum kenal. Oh, belum kenal. Iya. Nah, perkenalkan nama saya Hasna. Oh, Mbak Hasna. Iya, Jan. Dalangnya Jan cilik banget loh. Cilik. Tapi Jan, togoke kepriwe togoke? Kurang perek mike ya. Oh, lho, aja gue loh. Coy gue lah. Nggih. Saking pundi, Mbak? Kula
Kula saking Purwokerto. Oh, PWT. PWT iya bener. Purwokerto. PWT. Sekolah teng pundi, Mbak? Pripun? Sekolah teng pundi? Sekolahnya lagi ora sekolah, Mas. Ya. Iya. Aduh. Wis wengi anu. Oh. Oh iya ya. Iya, Je. Saged suluk? Bahasa? Dalem. Saged suluk. Lah dening suluk, Lah, suluk, Mbak ah. aja sampun wau. Malih. 2 kali. Jan, perbandingan apa? Lar gunung. Iya boleh. Boleh. Oh nggih, niki requestan Pak Dalang Teguh, Pak Guru. Oke. Teguh Prayitna. Siap. Tidak cari Pak. Jadi lengkap banget ya Pak. Mau Mbak Aca, Solo Kidul Gunung, Nggih. Kidul Lere. Kidul Gunung. Odo-odo mawon. Duh kula putraning son sireku wis wanci pisah jenenging wang Iwo kuline ngarti suwiteng narpati Tepuk tangan. Apik banget gacor. Iya iya. Mas, sampean ngerti ben suarane metu ada-ada metu ya kan? Kepripun? Sering dileboni. Lebonnya apa? Maksude nek misal apa diloloin apa niku nggih Pak jenenge? Apa? Iya bener wiji dondong yang oleh marai Pak dalam itu. Walah. Lah nggih maksudnya sering nyuara. Nggih. Masa nguntal gender jan saru banget. Nggih, mudah-mudahan Mas Nopal saged dados dalang ingkang pinunjuk. Nggih, amin. Ingkang diterima kalih masyarakat. Amin. Sinau sing tekun nggih Mas. Nggih, siap. Aja kaya yang ora lulus-lulus. Sampun nggih. Nggih, sampun Nggih. matur nuwun. Pak Iin guyu. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu Mas Togo. Nggih. Namanya siapa? Namine sinten? Jenengan. Nggih. Walah, kula. Sinten malih? Sinten nggih? Jan kelalen kok. Lah Sing sih. anyar apa sing lawas? Anyar jajal sing anyar, sing anyar. Sing anyar. Nggih. Siapa ya berat jenenge ya? Ding berat. Sing lawas bela, sing Ya, anyar ya, ya. kelalen kok. Ya, ya, lawas. Sing lawas nami kula Azizah Cahya Ramadan. Asisa Cahya Ramadan. Ramadan, Pak. Nggih. Nggih. Saking pundi, Mbak? Kula saking Soma Ageng. Oh ya ya paham paham. Paham. Soma Ageng. Soma nggih. Soma Ngertos Ageng. napa mboten mriku? Nggih ngertos. Nate mriku napa dereng? Nggih nate. Oh, nate. Nggih. Nate anu lewat. Napa kepripun? Nate lewat Mas. Oh, nate lewat. Nggih. Lewat tok dene. Masa kon Iya, ngamam? mampir. Mampir? Nggih. Lanjut teng pundi, Mbak, saniki? Kula lanjut teng isi Surakarta. Oh.
isi Surakarta. Jurusane? Jurusan Seni Karawitan. Wih. Dereng semesteran. Oke. Nggih, sampun, Mbak. Sampun iki. Nggih. Masalah. Nggih, matur nuwun. Sapa lae? Nggih, Sugeng Dalu, Mbak. Sugeng Dalu. Alah. Apa ya ngono mbak Sugeng Dalu bagus ala-ala mau kok disit. Nggih, namine sinten, Mbak? Namine sinten? Nggih. Apa kepengen ngerti? Pengen ngerti banget. Mana wis dhewe ngerti arep dhewe apa? Ora wae apa-apa. Lah ya mau. Lah, sih wae apa jaluke? Nyung njaluk tukang jaiponge uli apa ora? Oh ya gare. Nggih, nderek tuwangaken nami kula Aulia Chandra Agusti. Oh, Agus nek awan. wis Mbak Chandra nggih. Nggih. Saking pundi, Mbak? Kula saking Karanggintung. Sapa kae mau disendar-sendur ya jan sare banget. Urung tau disensor apa ya nang mbahku ki ya. Aja kaya kue ngesuk digawangna sensor Mas ora. Nggih. Nyili, apa nurit duit? Saking Karanggintung nggih, Mbak. Nggih. Sekolahe? Sekolah teng SMK Negeri 3 Banyumas. Oh, jurusane. Jurusane Karawitan. Wah. Nggih, sampun. Ah. Rebab, tayangnya nyiter. Wis. Nyiter ngone dhewek. Apa gue moni jan? Esi kegasi kan Mas kok mandan menganang sending. Apa ini? Jon. Nggih, sampun, Mbak. Sebelah. Sugeng Dalu Mas Dalang. Nggih, Sugeng Dalu. Namanya siapa, Mbak? Dari tepangaken nami kula Liana Astuti. Liana Astuti. Nggih. Saking pundi, Mbak? Saking Kebasen Adisana. Oh, Kebasen nggih. Nggih. Sekolahnya teng pundi? Sekolah Nggih. teng SMK Negeri 3 Banyumas. Oh. Jurusane? Seni pedalangan. Wuh. Dalang wedon nggih. Jajal suluk. Belajaran ki Mas? Belajar tesis. Ora apa, Mbak. Jajal. Dijajal suluk. Selain Dino iki. mawon. Ramyang paningali sang nata arsa takon Oh, kados mekit. jroning kutha Naware kumrincing swarane ware talang ana ampel gading risang nata kang wicak tak. Oh, apik tepuk tangan. Sepi temen. Oh, kalau wis. Nggih, sampun, Mbak. Salajengipun. Aduh ngambek niki Mas. Selanjutnya. Enjing ngaturaken Sugeng Dalu Mas Dagok Mas Sarawita. Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Enjing pripun kabarnipun? Alhamdulillah Alhamdulillah. sae. Oh sae Nggih. nggih. Baik, Jan pripun? rame pisannya sing nonton. Nggih. Nggih. Kepriwe? Diparani nang sapa?